Kaya ngene. Ini sebagai pelaku seni serba bingung. Arep tanggapan yo ora ngolah. Iki ngene iki arep menyambut hari kemerdekaan nih biasane wis wis ngekeki partisipasi. Ini iki wayahe wis nyumbang opo ngono ini bisa. Tapi yo keadaan iki koyo ngene dadak enek kenaor corona, wabah virus COVID-19 pas jandak cocok belas ini. Dah. Ngapain? Dadah sayang dan selamat jalan. Jangkrik barangnya ini aku. Hei, mampir kene lho. Wiyahe lho arep nyandi kene lho kene. Ojo lali adate Tulungagung. Kopi nikmat nyaman di perut. Ngopang ngopi war lambung. Piro nang aku arep yen. Kopine. Sik to, lungo kene sik. Kok arep nyandi. Piro kopine sik to sik. Lungo kene sik dipenakne. Engko agekne gampang. Saiki kerja apa nang omah? Pak aku ngene. Aku ning desa wis di daftar OTP saiki. Lah ya kena corona lho. Ora. Lah OTP iki ora duwe penghasilan, nganggur aku saiki. Nganggur. Dadi ora susah. Mobil duwe. Motor ja, mas batangan omah gedong. Lah anu kerjamu lho nganti koyo ngono iki. Ngayal. Ya. Wah, ngene tenanan nek ngayal. Sik entarno kene tak gekno kopi. Ono kene aja ngale. Oh. Bintang. Yo. Urip ning desa ning pegunungan yo ngene iki asis. Mau Mom. Sore-sore adem ini ya. Cepakane kopi. Rane kopi enak. Kopi enak iki. Delok YouTube ae. Delok Pek channel. Iki promosine. Lah kuwi lho mending Mas Bro. Yo, ngejar salah ngomong. Aku ora ngerti salahku. Cucuk dari negara aku kok. Mending ya, mending. Masuk Yo, enggak. RT iki ya, Lek. sekolah yo akeh. Iya. Berapa apa sampean? Begini metu, Coy. Ayo. Mbok lu iso ngadeg ngene ya. Delok ae subscribe. Delok ndek. So ngawuli sih subscribe ya. Ndak apa-apa, dukung ayo. Oh, tetep duduk ae. Dukung. Mending kok. Mending. Masuk tenang. Oh. Kowe kenapa lo ngeketi? Panas. Kayaknya awal panas ya tak jalan saya. Adem no. Aku ki belajar acting arep melu Pek channel lah. Kacan lagi ya. Heeh, mending ya, Mas. Mending to mau yo. Mau nih ya channel ya. Ya gitu lah ae makanya. Aku dukung yo anu. Dukung terus. Dukung. Komen ayo. Nah, mana? Jadi sih mentong ini kami ora tam-tam. Kopi passwordnya kopi nikmat tambah semangat. Kalau itu loh kopi nih. Ro. Ya, kilo bisa pilih ono. Tapi cocok banget. Iki anu awak dhewe iki kowe sebagai penghayal, aku sebagai tukang seni nganggur gawe kopi sing kental. Masuk. Kopi ndak lali pokoknya.
makan terus sek. Kopinya terus nanti ya. Mungkin titik sek. Wah. Ini. Ini lho iki juara kok kudu ndak moro. Hei, yo mangan kene. Makan sore. Wah, yo ngono. Yo, mangan. Makan beras ora gelem kowe iki jalan. Wah. Cane ya nek sadi bareng makan kowe. Makan sore gandenge iki kudune kopi nikmat. Kopi itu tak digesek. Cocok iki sore jagongnya karo yukane tomen. Kopi karo nyawang doro sore-sore ini kan ayam janane ati kan. Sekeren. Pokoknya jan kopi nikmat tenan ya. Ada Tulungagung wis sejasnya tuh pokoknya. Sung corona kayak kopi sing kental. Kopi nikmat tambah semangat. Enggak be tak anteni jaremu arep ngejak aku ngopi. Lah kowe ora ngerti kerepotan gua apa? Ngapusi we. HP. Jongkone piye he? Kelui. Suwe kok malah ngono we. Kowe ra Kanca PKM we. Ganti. Kanca musiman nek kowe. Wah lah kowe ra nyambung. Dari iki. Ayo. Jona, rene otak keplek nih. Rada rene. Kowe tak kempet ning kene. Hei Joni, aku karo kowe ora bakal wedi. Hei Joni, yang penting kopi rasane legi. Sona, aku terus omong piye? Coba weh. Aduh, Jok, udah ngopi saiki. berangkat jum. Ini udah kan ancan hawanis ora kaya biasane. Ini ya renek cak liwat ngono dadah. Tenan no. Dak udah enak to, dak. Biasane mak siwang ngono. Dak. Woi, lami apa mau dijak omong-omongan no. Agak dolan apa. Katanya, gua pun di cewek. Ora duwe. Kowe dijak omong-omongan ketengke apa enggak? Apa ya? Ora anggap lek ngomong jan. Ya gua kae lali. Alah. Ini Don, biasanya cewek-cewek kudu liwat tuh ora nek belas sih kayak. Tapi kali ya adem kok. Ayo tunggu. Woi, madem. Oi. Jangan cuk. Dasarnya teman-teman guys. Hei. Coba itu bisa ini kesempatan iki. Mbak, njaluk nomor e, Mbak. Nomor apa lo? Nomor sandal ya, iki lo. Walah, Mbak, adik nomor sandal ora menjawab. Lah iya, nomor handphone no. Ndak mau HP. Alah, Mbak, mosok ndak apal. Biasane ngono kan lho, apal. Entah Mbak, lho aku kaya ngene mesti ndak dikai. Nah, iki lo. Yo. Apa iki? Kode QR, jadi enak, ndak usah nyatet nomor di foto. Oke, saya. Aku tak njaluk nomor sing mburi ya. Udah ngomongin ndak nggo HP. Njaluk mesti gak apal. Lah tak njaluk nomor kancamu lah ono. Engko sarno ya. Siap. Weh, ojo lo. Ya mbok bene to dadi wong wedok aja sombong-sombong. Aku wis duwe pacar. Sopo lo? Yo enek, cukup siji ra perlu gonta-ganti. Dolan, yo to, Mbak. Ngene. Wis, Mbak. Ki ngali yo, Mbak. Purane, Mbak, mengganggu perjalananmu. Engko tak chat, aja lali nomorku di-save. Oke? Sorry, aku mengganggu perjalananmu. Pokok aku bangga, I love you. Mbak.